aku hanya rino wengi nang motor ke helman terus aku. Tapi kadang iki lho. Sing kene. Kadang cilik iki ra. RT. Yo sing gitu li kok apa? Ayo. Male wong iku pelit. Pelit terus nganu, jake. Yo. Sekon sekon dhuwur entuk dhuwit semene ngono terus disaki dhewe. Wala. Yo apa? Wah dolane mbok entek iku, Bang. Preh truke gedhe dalan mbok enteki ngono mbok kepiye? Aku tahu diterak bos ngono iku bos. Hanya aku di pinggir kene ra. Dek iku aku malah ngono tahu ketaton ditabrak. Motor kan ambruk. Nah, yo ning ngglele ra motor iki ngono to, motor sing kristal jaman kae. Nah, terus wangi medun, muring-muring. Lah motorku kan ora ono isine, ra wani aku. Nabrak itu ngene dek anes pelanggaran. Ndek akeh ra. Sampeane? Lulu. Sing kira di wani aku. Lah kok iku ra ono prati ra. Kok ono prati no. Pas nang ndi? Kae ning PLN kalau njukut ke lu mau pabrik sate. Kok rame kok ono apa? Kok rame kok ono apa ya, Bos? Main ana delokan apa? Ora ono acara ndandeh ning rame wong. Aku yo wis anut kowe ra. Rasane di Pak Keri Pak. Ora iki motor godhong iki. Wis ono kowe mulai mlaku. Yo. Ketemu yo kon mlaku ke angkutan kok dijit ra gowo, Pak. Kae bocah nang kono ndhuwur ke lu. Kae bocah nang ndhuwur kono ke lu. Ke lu bocah nang ndhuwur kono. Aku ini wah. Corong minggu gue bayar dapurmu, Pak.
Iki mbok rencanane agek musala mbok apa? Gawe ikan bakar. Ikan bakar, Pak. Sore jonong nyemprot. Lho nek lari ku mung kok rame-rame kono ana apa iki? Wisata anyar kok. Wisata anyar opo no? Kapal-kapalan. Heeh. Tos yo tos. Kapal teko Kodim. Ora mudeng. Teko Kodim juga bengok. Iku. Bu juga ane di mau perang-perang Kodim dowo. Biasanya kene iki nek bengi kerep ge mancing wong ndek nganane ku balah nganu de mancing nok kene. Mancing akeh nok bengi. Wah, pereh-pereh tak parah nih ngajak mulai. Sampir lagi kok. Mau gue berasa aku sini. Apa aku mau berokok itu lo? Wah. Wah, dhuwur, Gus. Gus, dhuwur kene. Kono desa Ndongso. Sing kono ta Karang Rowo. Rencananya kita tambahan. Iwak yaki. Wah, ngeri men. Ngeri men, ngeri. Iki asale bekas kandang pitik kandane. Lha iki bune metin kembali ku ora mo. Pantune. Nek saiki lak wis tak dinggo. Ono angin puting guliung nglambru. Korak karek. Cocok nang aku. Modali ge kandang ning kene strategis lho gone. Paling penak ning kene. Narik nang ngisor. Heeh. Iki aku tak gumun iki koyo ape gawe kok koyo musala ngono lho. Ala kuwi tempat du nongkrong. Nanti mau trek ke jikok kandang kono tak. Trek mau. Tapi te menawane. Iko ngone wong Koreanan. Wah, wonge mesti sugih. Karang panas daerah Wotan. Iku kono ora karang panas.
ora weruh. Iki ate bekas apa saya ge tambahan iwak. Tambahan iwak. Iwak wader. Yo. Ayam tentrem. Siji wis ora ana wong gremang-gremeng. Ora ana wong ngrasani. Mustakane mubeng. Wih, wong arit saiki nek motor bantre lepas. Ngono babarane rantene pedhot dil. Enak motor banter ngono ku, Mas Le aku setau dhewe yo. Ku banter rantai pedhot. Nah, kuwatan tangan nyeblak sikil ora anu sok katut mlebu dhewe ra mong. Iya. Nek ketarik ra. Tipe iso aku tipe glasaran. Lah aku ebane biasa ngarep wong. Untungnya aku ora tega, aku arep budine trek. Wis arep ki iso pecah no. Padha yo ora nganu, wis tipis. Ayo bareng ngeterno anak em. Ono podoe ono sing model kaya ngene apa? Kareng celeng aku. Tuku bensinan duwite kan kurang. Ninggal KTP ku aku kira ora nganter ora ngandel temenan. Ono sing wong iku aku tambah ban. Ganti ban jero kok. Ban jero ku ngau. Bali jero jeblok kok. Mak betan mau ngeterke anak kula kok. Ana sing model ngono kuwi ana aku ning tau anu nggih kula tak wasani niki HP kula anu pun mboten napa pun wong e percaya ya aku ya ora tegel wis ditulung mosok aku arep ngapusi mo iya dadi padha ku nyurung pae Jepang ngono kae salah glu-glu iso ora ngerti ku iso wes ngono iki bane bledos ta ora bledos mak dhuwur ngono. Ora muni dol langsung pas ngono, watake ku yo mrampang wis nemen. Lah jupuk. Eh, tani anu iki kok notot ngebeli kuwi lho, aku kuwatir. Wis aku iso minggir kene, lah nak rono. Larak tekae nek ora rame lho kok. Wah yo, keterak malah rekoso kabeh. Wah, aku lagi numpak motor iki aku ban tagi rong dino lho kok. Wong dino ki tekel anakku aku kan ngeterke anakku. Lu pak tekel aku. Wis tak tekel tak. Tapi tunggone bis kok. Tunggone bis. Kok lor. Lho iku berarti nek karo sampean ngundange Mas. Yo lek ana wong kadine bojoku. Berarti sing cilik pisan.
dong coba tekan ini mau kata lagi tukar uang nyumbang ya timur ya dong sana wah tilek nganu tau giri ayo lele maknanya wedok ini bayi wopo kilo dong sana kini kilo ini so cerak kono kayak blower-nya kerungu tepoknya ini